Sedaya matalona isasono padhanan agung turung bodos. Jinan. Para adya kala Prabu Krana Sewandana. Alu mengatu ing pagelaran. Aku
Hah, maklum. Salon Remamu itu gak tahu nyuling, tak kandani. Salon sing terkenal nang gene Mojowarno Citi. Ora tahu nyuling, masih dicedhak nang ngene ra nyuling. Dicedhak ngene ra nyuling. Ora lho ya heeh. Dicedhak nang ngono ora nyuling. Remamu kok. Remamu. Harga salon yang menjangkau saku kantong. Nek khusus bola Mojowarno dhewe jelas murah. Murah. Ben aku tanggapan murah ya. 300 budal apa maneh ana jalanane. Arek penggemar jalanan kampung. Penggemar jalanan 100 budal. Bayu tak kandani Remamu teko Mojowarno iki jan pancen jos. Ayo min kok tak kandani. Remamu. Jalan masih Gak nyuling. Remamu kok. Remamu gak nyuling. Gak tahu rewel. Tanggapan 500 budal. 300 budal. Wong edok tapi. Salone keri nang omah. Aku mau. Ya apa? Anggenmu jarene amin Piye? Salon ulingan aku. Nyek. Remamu iki. Remamu. Nyulingan. Remamu nyulingan. Ka iso. Kok iso amin Lah yo, kon ngenyek-ngenyek. Ojo lali ku nek tanggapan. Lah iya. Remamu lho. Ah iki Remamu. Lho, karo dhewe bebene Apa bebene? sakbas. Remamu. 500 budal, 300 budal. 300 budal. Ya salone suwen dhewe teng Bulu ana ngono. Lah anggenmu kon ngenyek-nyek Remamu ngrasani kula ngrasani sik iya mau. Ngrasani anu dah salon gak penak. Lho, masa ngamuk. Kon aja kenyeng-kenyeng. Nyek ojo ana. Lah mang pas waktu Paes ono mau. Lah iya. Ayo. Mau nyek. Ojo ngenyek. Walah kok salon iki jelas nyulingan. Ngono. Anggenmu lho. Loh, kamu ra nyuling. Kon aja kenyeng-kenyeng. Kan jenenge. Loh, mang piye? Ngomongnya piye? Ngomongnya piye? Dibaleni ngomongnya mang piye? Mang piye? Aku lu nggak ngomong. Salone gak patek krungu. Tapi tak kudu ndi? Ya gak patek krungu to kok kono sih. Aja dhuwur. Aja dhuwur. Yo mesti ae min nek teko kono gak muni. Remamu yo ngadepne awakmu ngadep ngidul ya krungu banter. Kon ro, iki dipasang jam 10 nang Kunjang krungu. Iki dipasang jam 10 nang Kunjang krungu. Iki dipasang jam 4 isu. Peloso krungu. Krungu lewat TikTok. Alah ayam. Anggenmu Iki aku lapor ngene iki. alhamdulillah ya Pak Alamin iki warga masyarakat Mojowarno City. Mojowarno City lho. Ketawe-ketawe penggemar mujan awak lulu dowi emin. Bayu ngenteni awakmu tok lho meneh. Lolo Penggemare Amin kok ya samene kae. Lah iya. Ya ampun. Sing sisih kidul ana 20 yuta. Sisih kiri ana 30 yuta. Sing sisih ngarep ana pira, Jess? gak blas. Ngawur. 40 juta. Lah sing mburi iki, Jess. Sing duwe gawe. Oh, winter ada iki. Min, iki kajate dino iki kajate apa tasakuran anak Tasukuran gondolmu apa bentuk helm. bentuk helm piye sih Loh, ngomong sing jelas bentuk helm iku nang ngene parasi lah lapo kono kene bentuk helm ya cekal polisi. iki berarti nek wong nek awakmu pemahamanmu iku piye tasakuran nek pemahamanmu piye Tasukuran itu ya. heeh Ya bersyukur. Heeh. Kowe nek iso ngene iki wis jelas wani aku masih nang wayang. Lho ya, rene.
Aja ngono. Tuwas aku tak tolaki. Iki lho sing digawe sapa jenenge? Jenenge sinten ya? Oh, Pak Solikin. Solikin kaki. Sing gada damel Mbak Rizka kalih Pak Samian. Lah lha iku lak Rizka. Endi Rizka? Oh, lah iku lak Rizka bakul pentol. Oh, Ngawur ae. masyaallah. Saiki rek Rizka. Heeh, piye? Kaya sumpele bom. Sumpele bom piye sih? Lah yo, ngawur. Iku mau bolone. Rizka Iko lho, Bu. Rizka Iko lho. Rizka Iko. Lah Rizka sampean cantik kok. Oh, cantik yo. Cantik Duwe Rizka iki. akeh. Duwe akeh. Belum nanggap turun bojos. Bojos. Heeh. Aku tambah anu 50. Mesti keri-keri mesti ngono. Cik. Usaha. Bu Rizka, Bu Rizka. Bapak Kastiman. Pasti apa tamu keluar. Ngawur iku Kastiman nak jibrat iku. Kastamin. Walah ya, Bu. Sumi. Walah. Suminggan. Jenenge ku Sumi Ade. Allahu Akbar. Walillahil hamd. Tambah Allahu Akbar. Sumian awakmu goyo sing penak. Bapak musiman. Musrikin. Musian. Bapak musian kali. Cocok musian aku germu cepet kuno. Musian, duduk musian. Aduh, rusak iki, Gon. Musian. Bapak musian. Ngisingan sih. Ngomong boy yang jelas. Sapian. Kon gak ro aku misi aku. Arek sak ndek tugel setengah meter. Mau Jenenge sapa, Jis? tok sampean tok. Samian, Bapak Samian. Bapak Samian. Muga-muga cepet waras. Oleh sunat cepet waras. Bahasa Pak Samian jeneng. Lapone kok niku. Bapak Samian iku bapakne. Dinano anake. Loh, sing disunat anake itu bapakne colok-colok. Oh, berarti sing kocok dudu awakmu, Jis. Iki sing ngandani. Jare sing sunat Bapak Samian. Iki piye to iki? Ya apa sih rek? Walah Piki Pratama. Ngono Bapak Samian. Sing sunat Mas Piki Pratama. Si sunat. Heeh. Mas Piki Pratama. Muga-muga Mas Piki Pratama Cepet dang dadi. apane? Helme. Kok helmnya sih? Lah kan bentuk baru, Bos. Oh, bentuk baru. Maune dikontret, Heeh. saiki buta. Nek wong biyen niku gak tau dikutret ya. Gak tau dikontret. Mesti nek wong biyen potongane moha. Moha. Heeh, nek wong biyen tapi. Lah lek iku dipotong moha ya wapi. Lho, saiki ki yo gak Mandarin mergo gawe laser. Ser Mandarin. Nek saiki, nek biyen diketok cek moha. Cari sapa biyen diketok? Aku gak iki. Tak taleni kawat seminggu pedhot. Yo lah awakmu kebacut wong mantri akeh lah apa kok taleni kawat iki lho. Goblok. Ngenamu kok kaya buntute kere. Maka lah yo gara-gara ditaleni kawat iki mau. Ditaleni kawat. Awake dhewe yo mantri diketok cek moha. Nek saiki iku laser Mandarin. Awakmu piye dipotong apa? Cara aku. Heeh, apa? Cara aku sunat. Heeh, cara awakmu sunat. Wes gak nek di anu suntik-suntikan. Piye? Aku calake. Aku calake. Umpama. Enek. Iki lah apa ya? Ngerusuh wong nyambut gawe. Engko nek aku dipotong wani tanggung jawab kowe. Cara iki sunat. Iki sing sunat. Sunat ngadep rono, babat ta, ngancene srengenge ngene buwen dene sunat ngadep rono. Wong sunat Cara aku sing sunat. Longgo wong sunat lho Anak tamu. Oh, sing keliru. Awakmu sing sunat, awakmu bagian calak. Lho. Aku bagian apa? Nyarno. Iki bagian aku calak, pendampingi calak. Oh percaya aku nek aku calak. Aku wis persis soalnya.
Lah nek awakmu percaya iki berarti awakmu percaya nek aku dungo bagian Aku tadi dukun. yo. Oh dukun yo. Dukun cabul. Dukun bagian marasi nek mari disunat langsung Pak Gane turu. Oh langsung waras nek petuk Langsung lungguh ngene. Ayo. Heeh. Lah ana wong. Lho ana wong nyawa sih ya wong nyane goblok. Nyawa. Dino iki ono acara Mas Amin badhe disunat. Muga Mas Amin disunat cepet dawa rezekine. Gedok-gedokan lho rek. Iya ya. Ngomong ketok temen kauan bojoku goblok. Ya ora lah, tetep dikei. Gratimu wis mau kalah. Dicepakno. Kowe muga. Sunat dino iki Mas Amin dan cepet waras. Lancar anggonipun pipis. Rek, lah mano aku lak ngobrol. Gonten nek gak ngono, glanti. Iki karo ganden. Ono rapia, nek gak ada glanti ambek rapia terus ketoki tuk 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 tuk. Iya iku rapia. Lah lek iki ono to mbak iki ya kemet. Kemet janda si walele. Kemet akhirnya tipis pedot. Wah. Bahaya iki rek. Tepet ini pedot. Cara kok. Pucure gorong pedhot kok kok cewek iki. Aku wedi getiyen nek. Waduh. Loh, gelap. Calae sang ungkal. Ayo nunggu. Nunggu le. Apa Nunggu ya nak ya. Iya Pak Disunat aja obah ae. Engko katut sak ndok-ndoke. Salah. Balik. Ganti suntik dhisik ah. Suntik ya. Ya suntik. Meneng ya le ya. Yen gak ada suntik kan gak apa-apa iki. Tapi yo saiki gak apa-apa ta. Salah. Meneng le. Derek. Lah budel ini. Lah iki lagi ngetok orang pedot. Kaitane gak pedot. Seminggu pedot-pedot dhewe. Malah ya kaya buntute kerek. Wis tah le meneng kok. Iki ngono calak profesional. Pirang-pirang wong wis diketok. Wis nyunat. Wis Sunat arek, sunat. Alhamdulillah pedot kucure tel. Arek mati. Mati. Iya. Oh, mati, susah mati. Mati susah. Penyakitnya wis mati. Saiki tambah waras. Iki kudu pinter ngetok le. Iki kudu pinter ngetok sembarang kali. Mas yo bayaran ya gampang ngetokan. Diketok. Sing ngetok mati. Mati pikirane sumpah. Tapi sing diketok aja iso urip. Urip. Oke, baik. Tambah seger waras. Ojo
Lho iya, menang ya Le ya. Menang ya. Kalau pada nyunat yang menika amin. Pak Calak ngapunten Ditungane dhisik. sisi Pak Calak sadurunge sampean dungani iki sikile gak enek. Lho alah. Sikile tugel sakno nggih. Sampean dungani nggih muga-muga tugel tenanan nggih. Ada banter-banter gampalan. Alon-alon ae. Sadurunge tak sunat. Nggih, Aku kepin roh ya apa? bentuke napa? Tak rapake dhisik. Niki aneh lagi aneh. Lho, gowedhe kae. Lho nggih, Payu. Payu gowedhe kene. Gila aku. Pak Calak apa? Iku kentol. Kleru. Ala lek aku sama ini. Wah, bahaya goblok. Nggih, niki bentuke rada aneh Pak Calak, rada aneh. Aneh. Nggih. Dawane niku ngepang. Oh, tuane ngepang. Nggih, makane niku. Lah saged sing sisih niku sampean taleni mawon. Taleni ya? Nggih, sampean taleni sampean gandengno kare ndoke. Oh, taleni kodoke mang terus kodok aja. Ya, niku Iya, wis meneng wae Le. Ben ati wis waras iku. jane gak gampang ngrongos. Iya. Alon-alon malah nggih. Amit nggih. Oh, iya. Oh, duri didik. Oh, iya. Gorong apa-apa kok yes. Kalau di suwe gak tahu ditemu lo. Kalau ditemu mah kau merenyang. Wes, ayo tadi silang. Ayo surat. Allah Le, ambe Pak Calak, ambe wong tuwek kudu sopan. Ayo nunggu tak ilo. Gak ilo. Katok ndase mawon. Ndase mawon. Lo jangan demi ya. Lah, alon meneng Le, gak sakit kok. Meneng. Ojo nangis ya. Nangis oleh lombok. Ojo nangis. Oh my god, yes. Iya. Sampun kok, acara sampun sampean ketara. Alhamdulillah. Walah. Lah kok apa? Oh yes sing lho. Berarti ngene. Sik. Wong ge cek gurung lho. Oh yes. Ayo sing tenang.